Laren. Mbak rupane Mbak. Tapi lo iki Lah, ada biasanya sayang. mbak ketara siluet tok lo ya. Tapi kowe Allah. Hai Allah, guys. parane ya Allah. Flash. Anu ora ketulung. Oh sih. Gak ketulung. Kan Udah ketulung lo San. kayak mayat. Peteng guys. Peteng. Halo guys. Sumpah. Aku mau beli es krim. Aku tidak mau makan manis-manis malam. Aku soalnya aku ndak ambil ndak tak betul sih. Tapi aku kudu ambil teh hijau. Stok apa? Hijau. Ya aku tuku ae. Enak Aku ndak seneng guling, pahit soalnya. banget. Enggak tahu iku lho soalnya. Pahit sing Lek kesuwen, sepet lek kesuwen kerendem gak enak. kok mambu-mambu ngono. Mambu ngono kae. Ndak yo, teh mambu ngono. Tapi lek sik 1 jaman ngono ki enak sik antum manis iku. Nek kecut-kecut enak ngono. Makanya aku ngerendam biasanya banyu panas full. Tak adem sak jam. Nek lagi tak pangan. Beda sih. Iya tak mi. Kuwi bakal enak. No. Kok setan sih yuk. Nek terfokus nih wajahmu kayak penampakan. Harus kan patang dedet kayak gini kayak taruh di sana. Enggak ih. Biasa. Teng banget itu lampu mentip-mentip. Kita sudahi pakai kacamata ini. Perangkat Anda apa itu, Mang? Enggak, mesti 2 menit kan mesti mati ya, Beku. Harus ngetek 2 menit. Kurang 1 sih uangnya. Ya. Nanti kapan-kapan. 2 bulan lagi. Kayak pas Idul Adha aku iso. Kok Idul Adha. Awal tanggal 15 mulai toh? Mbok sido benda. Kuwi sampai dino apa? Aku iso minggune. Sabtu iso sih, Yoan. Soalnya Sabtu minggu paling sampai jam 12. Tuhan tolong aku. Kecewa. Suruh berong ini. Burung kan. Mbok sawi jajal takon mbek asik. Aku centangnya dhewe kok malah mati iki. Mati ya? Gak roh aku. Cara buka app. Bang. Uang. Menyembunyikan dari orang lain. Oke, apa sing kudu direspon terus dhek. Aku pengen berbaikan dengan Ida tapi Pengen apa? gak pengen aku jangan naruh Ida tapi Dolan. Ya maksudnya kayak dhisik neh. Ngumpul. Enek Ida neh, nek ngono. Ya aku males lek mangga ngene dhek. Di antara ade sing guyon. Aku yo ngono ki yo as. HP. Ndak sih HP ku soalnya tinggal dokumentasi. Tangku mulas. Ngapa? Warakan. Pengen Ya macam semene yo. Isuk aku mesti. Nggak mesti aku. Nggak kan diprediksi kadang pengen. Tapi sadina pisan. Bendina tapi. Iku lancar sih. Iya maksudnya bendina ya, Mek. Aku enggak bendina. Udah bendina. Kudu dilancar nih. 2 hari sekali kadang 3 hari malah. Enggak penak aku. Begah banget. Pas diklat aja. Aku sih sempet aja. Tapi diklatku dhisik ndak sih. Gak apa? Gak sempet. Gak sempet Iyalah. Siapa udah sempet
panganane gak enak sayurnya belas. kurang serat. Ya panganane kan mie instan karo Aku kok kan makan nasi mungkin. Heeh, Mas iki panganane iki kayak sing modele sendane serate. Dene iki yo wis ora enek sing tinggi mendorong. Makanya wis dikatku dhisik 5 dino ya ora apik-apik guys. Temu kayak apa rasanya? Ya Enggak kayak buwak terus ngono. enggak, soalnya aku kan akeh kegiatan nih. Heeh. Dadine Mas yo manganku ngono kuwi sik kegawe. Ora sing koyo adewe mangan terus koyo ngono kuwi terus menang. Dari respon nih. Nomor awake siji yo. Curah. Kok ada sing dua. Tapi nggunane sing tak era tak gawe. Aku yang ngono tak kadaluarsa. Enggak sih nomorku ndak kadaluarsa. Bingung aku men. Nomorku sitoke. Makane iki kudu duwe HP loro ben kegawe kae. IP gas. Mau IP. Samsung S23, S25 Ultra. 26 ndak sih? 26 udah rilis. Saiki 26, heeh. Sungai tem bulan. Belum aku lek wi. Iya nang. 2 kali lipat IP. Aslinya yo. Saiki aku nyawang IP murah tuh. Mana sing inter? Enggak mesti kayak dhisik kan umpane IP kayak 10 juta banget loh. Saiki ngono kayak 7 6 sore. Dhisik kayak lendak 10 dan untuk IP. Tapi aku udah demen IP. Dari menurutku daripada tinggi tuku IP, mendingan tinggi tuku kamera. Iya. Karena awet suwi. Canon. Wis entuk apik lho, 10 juta ning IP dari kamera. Wes oleh. Kancane biasanya ngene. Hah? Aku cetok nang kampus to. Kuwi ya. Aduh. Nyelok gak? Ora lah. Aku ya penyeluk kancane lanang-lanang ya gelem. Wis kok. Tio ngono lho sing mantani. Nyelok sian. Tio dilas wis sing mantani. Piye? Ya, aku pernah cetuk Tio pas dhisik to. Heeh. Pas aku nggih pramuka. Heeh. Ya kan dismantani to. Mene pas ning parkiran ngono takoni. Acara opo sak kan ngono. Jadi nyemantani ngono, mesti iki sik gelem nyemantani lah. Sik gelem gelem apa-apa. Sik dihas, ya biasa lah. Jelas nyeluk-nyeluk ngono. Siapa nih Aldo Dio. Dia nyelok dia. Kayak ada duwe isin lah nyeluk. Perapatan buan bisa. Ya ora berapa ya awak cacah manaan. Isin, bro. Enggak lah. Terus malang. Aku kan to. Aku kan kelas kan cedek karo wong loro to. Kuwi bocah siji penaruh aku budal bareng bukti. Ora ndak sih sing aku pernah mangan mie ayam bareng. Kuwi kan budal gue bareng kuwi ta yang budale. Aku semaraknya sih. Tapi kata kuwi sing sitok iki roh aku budal bareng kuwi. Mau dikira anak pacaran. Tidak mau aku. Iya, red flag gak mau jangan. Bukan selera aku. Rusak masa jangan. Di pura penasaran itu. Selera aku. Amit-amit deh. Selera aku tidak sama. Jangan. Jujur. Menurutmu saat aku bakal nikah boleh dia apa digolek nih? Boleh nih. Aku. Ya bapak digolek nih. Ya apa ya? Golek dhewe modelane ngono kuwi. Nek modelane Mas kuwi. Golek dhewe terus entuk Mas kuwi. Amin. Ya amin sih. Ayo aku ki gas becek. Duh. Celah. Jujur targetku nikah lek wis S2. Tapi Ya nek target golek duit tinggi S2. finansial pokok wis siap yo oke budal. Finansial semanang sih. Ya. Terus gak sih seliweran ning FYP TikTok. Kuwi kan. Coba. Wedok. Yo bocah wedok kok nih pas kayak yo makan bareng karo cah lanang no. Ini kok nih kan. Lek makan bareng ngene iki bayare split bill apa lanang sing bayar?
Terus yang lanangnya ngomong, "Ya lek ngene iki split bila kan ada tidak ada hubungan apa-apa." Terus ya lah aku kuwi kayak ya saya tak iyani karena emang dalam konteks ya pacaran masih pacaran ki split bill iku sek normal. Terus sing wedoke takon ngene. Terus engko harus nikah biaya hidupku biaya ya ditanggung masing-masing lah kayak nikah punya apa? Udah ini kasih dosa. Gak usah. Sing lanang gue kayak gue ngapain nikah lek pemikiran gue ngono. Lek ora carane yo. Yo lek lanange kok lek pemikiran gue pacaran wae terus sampai mati. Pemikirannya lho. Terus nenek. Konyol ya wong Si berat nenek video nikah kan. Sing lanang iku penghasilannya luwih rendah dari sing cewek. Tapi sing lanang iku enggak mulai cewek kerja. Jadi ini yo ben dadi cewek ibu rumah tangga lho berkepentingan keluarga. Mati bareng aja. Nah, terus ya kan akhirnya sing cewek kan dia wes enggak kerja. Akhirnya mek ngurusi rumah tangga karo lanangnya dikomplain. Kayak njaluk ini piye lho. Lah emang kayak ngono mbiyen iki pada kerjane. Masalah ngono dibayar ART kan aman kayak ora nyambung ngono jenenge. Ayo makan imbo. On. Pemikiran on ngono iki. Kapan aku mapan? Hah? Kapan aku mapan? Mapan apa? Mapan dia penghasilan akeh. Pertanyaanmu sulit tak jawab. Aduh. Aku pun masih meraba-raba jalanku. Foto yuk. Entah bagaimana endingnya. Bingung aku. Sumpah. Aku kepikiran. Pengen ditawari ayahku kayak kerja minggu kemak. Tapi aku kepikiran apa kemak kan munggah mudun loh. Regane ndak mesti nang 30. Kadang 26. Sak ning ngono kuwi ora untung malahan. Boncos deh sih. Nah, yo lek temane keuntungan masih yo untungnya titik tapi penggane keuntungannya sih gak apa-apa lepas dari untung tapi lo kita memerlukan penghasilannya tetap deh sih ngene. Nang sejujurnya sing ngono-ngono iki mek tinggi tambahan. Sejujurnya. Karena aku bingung, tinggi penghasilan. S2. Tak cari Mbak Fir sih kalau beasiswa no. Tapi aku ya bingung. Secara gak pernah mudah-mudah beasiswa. Biasa caranya golek kono-kono ini aku kok ndak paham toh. Guys, coba doy. Aku ndak paham. Aku lo ero beasiswa dengan kancaku melok beasiswa. Jadi kayak misalnya KIP kan jelas aku seru. KIP ambil apa yo? Ya aku roh neh iki beasiswa Ormawa. Jadi lo menjadi ketua organisasi apa ngono iso untuk beasiswa Ormawa. Tahun iki untuk beasiswa Ormawa niki 2 juta. 2 juta iku lah temen lagi UKT sak semester kan lumayan toh. Makanya kita ngarep aku kayak apa itu jadi ketum yo bisa mengajukan beasiswa. Boleh bisa jadi gue. Tapi ketum KSR repot you. Bisa nyoba ning omah iki kok. Wis belas tak mulai. Bingung aku. Terus nih apa enek beasiswa akademik. Nah aku bingung iki carane melok beasiswa akademik ya apa sana itu tekan ngurus berkas-berkas sing perlu beberapa surat sing angel digolek diku ngono. Tapi sajane syarat iku mek pokok IP kamu di atas 3,5 ngono aman. Dan IPK aku saiki lek tinggi ngono ki aman banget. Yo wis ta. Enduke sak semester 1 juta. Gasae. Lumayan. Banterne titik. Makanya aku bingung. Ya Allah, koncoku kelas saiki. Iki mau pemilihan ketua kelas. Pemilihan sekretaris, bendahara, wakil. Spin. Anjir. Pasti kayak sing nenek sing ngajokne. Kayak enek sing bahas kuwi yo nenek sing ngajok nih. Maksudnya kayak kapan waktu makul iki kayak aja mulai sih ayo dibahas ketua kelas soalnya di rumah duwe. Gak enek bahas ngono kuwi. Terus iki mau dikongkon ngumpulne jeneng ketua kelas. Makane langsung
disepine ya cah ngono. Untung aku ora kena. Konyol. Cendek. Gumun aku. Konyol banget disepin. Bayangno lek. Nanti kayak Cah sing gendeng. Buh yo. Oh, Ora roh ibu perahu piye. lucu-luculan wis ndak roh nasib kaya ngopo kok. Kan ndak temani kayak iki sing diki duta-duta kuwi. Iki kan weekend kayak sepin mau gak mau udah gelem ngono to. Yo lek kuwi sik beda lah. Iki mewakili kan. Heeh. Tua kelas wis bedone nek di spin aku bingung. Cacahe jalan. Soisone. Ki sepinnya ana apa-apane be bingung. Ya wes mereka kuwi kok ada enek sing kok kelasku. Kelasku lawas kan beda 10 gak enek sing kepilih. Aman kabeh cah kelasku. Ya Allah. Jan. Wah, ini apa? Tapi ndak delok aku kenean terus sampai keturun. Tapi anu loh. Suarane kuwi anu musik tidur. Pokoknya sakan iki videonya aku mesti keturun delok kenean. Aku dolanku CEO. Enggak sih sini mantap buah Cina. YouTube toh? Iya. Aku udah ngene YouTube. Dolanku Cina. Gitu. Sini mawar, SpongeBob, buah, kembangnya nih sini karena saking seringnya meh bendino. Di sini gunanku apaan? Truk adikku ke? Isinya musik apa? Jawa. Aku ya Allah. Aku ke status ini loh. Bener-bener ya jingkrak banget. Danya apa? Like gue. Ora. Apa? Aku ke status. Masih ke status. Ya kasih beberapa menit loh. Masih gitu status. Nanti sih Maya ayo diapeli mana kita. Ora baru bilang. Atau bilang kono. Enggak apa-apa ya? Enggak. Bilang kono. Bilang. Sisi ngendi? Enggak, lumayan enggak salah lagi. Loro. Belamu atau pucong. Akeh men omae. 9 nek gak main bae. Oh. Ndak aku. Oke. Pokok sing tak tangkep tekan kesane wonge. Wonge wis berusaha sampai iso ning titik iki. Pokok intine jalannya. Gak lah. Ya gila boy. Kamu dari sama tak lek kok. Terus manen-manenan. Oh. Aku isin banget dengan caranya. Ora lah ya poisin. Bertahan berapa lama ya? Lah kan kayak sinyal titik-titik. Wes pernah kayak sinyal. Aduh. Ning gone wong ngene nek gak omong tok wong gak bakal mudeng. Oh iya. Lek ndak omong tenanan wong ndak ngerti. Lah mek lewat kode-kode sing apa nah? Kodene sing mek ngono tok ndak bakal ndak kira ngerti. Nge-like ya gak ngerti. Hah? Lek ngomong nge-like boleh di-like coba. Ora. Aku pernah kode iki. Aku kan gak pernah ngomong karo wong gitu. Terus aku pas enek kegiatan iku nakoni. Mas, nyapa? Adewi kok gak oleh mangan timun pas halangan. Nah, dari situ sih. Pokoknya nyaurine ya. Ya nyaurine kan, ini kan perawat, ngero. Di Jabare. Di Jabane. Pertama nakon gak, nyapa kok ndak oleh. Padahal kan mangan mungkin lewat mulut. Parane kan gak ning rahim. Oh iya, omong langsung. Ya orang ngono mesti kayak sik mempertanyakan limbahku ngono lho. Iya, tapi omong langsung. Yo. Langsung iki pas kegiatan. Cuma iya tapi di Jabare tau kayak. Nah, cuma aku kayak sakjane yo lek wong-wong yo. Kamu ndak pernah takut tiba-tiba takut. Itu ketara banget kan. Tapi yo lek wong apa? Tapi pas kuwi aku takut keluar kancaku. Kan pas mangan-mangan loh. Terus gak sih? Mangan-mangan kan tak foto. Enggak, iya, acara sih sak drink gacan. Sing aku ngomong masih mangan ngarepku pas. Wih. Yang lain anggap mati saja. Terus kan ini kan bengi toh. Esuke kan masih resik-resik nyapu-nyapu. Wonge
wong PMI jas nyapu. Diewangi karo siji bocah KSR mahku, lanang. Emang bocah iki perhatian banget ngono lho. Mesti kayak sikap dikon nyapa-nyapa tandang. Jadi wongnya nyawang Mas Nur. Oh, Mas Nur, gak apa-apa, sebut merek di situ. Nanti. Jadi wongnya nyawang Mas kuwi kerjain langsung nyewangi ngono lho. Nah, kan aku kan kayak kok mereka kerja wong loro, aku kok gak iso apa-apa. Kira aku nyewangi. Aku takut tapi masih. Mas, kayak nek sabun neh ya gitu. Enek anu di bahasa Indonesia tapi. Enek ning jobo ning wali tembok. Dari luar balik tembok. Wis pokoknya aku metu. Kan kuwi kan lantai 2, aku medok lantai 1. Ning wali tembok enek. Nyapu, nyewangi terus nyapune kan sampai tangga. Ning tangga kuwi sampai berdua ruang kita. Iya, aku takut. Mas, nyapu sampean kok mlebune KSR. TSR. Nyapu kok gak KSR no. Oh, kodene ngono paham ya? Enggak lah. Pertanyaanmu ngarahin ning mana soalnya? Ning apa ya hal sing umum ditanya kan? Iya, sing hal umum. Cuma wongnya sadar gak sih aku gak pernah ngomong karo wongnya kecuali nek wong dia. Enggak, dia mikir bakalan kan di kono wong loro, jadi enggak mungkin enggak ngobrol. Jadi bisa mungkin golek topik terus ngobrol. Pahami wongnya mesti ngono. Aduh, pengen secara ugal-ugalan tapi aku izin. Orang ugal-ugalan gak jadi tenan aku izin. Ya apa? Ya harus kemenangan, seporsi kemenangan. Enggak lah, pengen. Ya maksudnya ki enggak aja. Ora lah kayaknya. Omong deh yo. Enggak omong langsung aja sih belak-belakan ya. Jadi sih like story sih, komen jadi. Oke, udah beragam story. Oke, gak sebagai story. Yo kuwi pas saya gandeng ini selalu like kan lho. Malu banget tak video ini. Wis baru digawean. Tak dapat layar. Di post ndek iku. YouTube. Iki to. Ndak enak tapi gak enak sing maca sing delok sampai akhir. Rata-rata wong gabut banget sing delok sampai akhir. Iya, maksudnya kan sing delok kan adu dhewe, delok sampai akhir. Rata-rata kan delok awale skip. Enak loh. Aku gawe video review klambi lebaranku sing putih. Ana sing komen, "Cantik kok, Mbak." Saha atuh ya? Eta saha aku gak kenal. Salah tuh ya. Gak kenal aku. Sopo? Minimal udah kenal ya Allah. Kayak apa? Iya, terima kasih ngono lho ya. Enggak mau gak tahu rilis karpe YouTube kok YouTube kan bebas toh. Aku milih kayak ngonoan, tapi aku digagal. Roti anu. Apa jenenge? Sourdough. Oh, sourdough. Ulet dah enak. Pengen gawe tapi. Masih nyale. Pengen gawe tapi males. Ulet roti iki kira enak sumpah. Atos. Ini ki apa yo tego arep dipangan. Apik. Pangkat tego to. Apa iku rumput laut ya? Secret. Oh, sejenis rumput laut. Kembos. Kok enek banyune? Enek. Kok semangkane ngono? Wow, full tapi don. Semangka kuning karo semangka abangnya bedanya apa? Kayak seger kuning. Ngono ya. Koyoke. Mbuh masakan apa yo tak pangan buah ngono ae. Aku ayahku ndek seneng melon. Wis seneng semangka. Tapi ya semangka seger timbang melon. Iya. Enak banget. Aku mangan separuh gunung berdarahku rendah. Yuh. Kira-kira lek mangan atuan. Sumpah banget hilaf. Kayak bobotnya 3,5 kilo. Oh, gede. Dia mangan 3,5 kilo tuh. Ning awak mlebu 3 kilo tenan ndak? Mbok. Apa kok suket kulitnya ndak sih? Tapi kan pama abut kulitnya pun
paling enggak cuma sekilo gak sih jerone? Iya semua mas, kilo setengah palingnya. Karena buat banyunya akeh. Mangan donat yang rebutan belum akhirnya.